rasa kebayang kelingan ning kasih puja. Salah seri ingin seri dek ingin lawas jamane ngumbar seri lanang beri kelingan seri wadonya kuat langsung pengen boleh ngumbar kan transnas marah. Balik maning perahu nih, balik maning. Gawe kelingan, gawe kebayang, kebayang seri lanang sing bumi searang. Enak kayak perahu nih diantemakan bocah kuwon. Anak wong talang tolong tabui. Bocah ini nganda ilaha ilaha Muhammad dari Sirullah kok sekitar rusak rasa engkau gak sampean ki wong ayu nun kang ujuk-ujuk teka sing tengah alas lu ngane egang ki anak kejadian apa siapa-siapa ganang kaya kene nang ay bisa anak kaya konon anak rombongan segerombol bu rombongan apa nih kan anak pakaiannya ireng kabe kun dewek sing putih kabe-kabe pakaiannya ireng kabe kun dewek sing putih lah wong ayu nih dia pakaken enak-enak kita kulunga ya sing tang tikul ya marani mene mani gua rajare dewek iya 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 ketika ora weruh sing ngelur sing kidul sing etane manung hei sir uje aja mana-mana aja iya wis jan ning kene besar bocah kunaku kita iki didragol-dragol ning bocah uwenku sumbar kemanikan tepak dada geleng kepala ngerasa bangga sari rambo ya hebat pelindungi adem sari ay adem sari kok tak usah barang anak rumah buah adem sari siapa la ilhailo dalang sandiwara goblok pak ya orang orang pintar siapa duduk adem sari siapa larutan cabada siapa larutan cabada balok maning aja tepak dada geleng kepala ngerasa bangga sih raya ya aja wani ini kalau sifat hewan aja iya bener di hadapana oh maglung sakti oh sing jadi penghalang ternyata maglung sakti ya wani ini karo wong wadu maglung sakti di sana ya harap ngadu apa karo oh sira ilmu ne seka kendina layu menglakakan dah ketek udang mas oh cocok perang sedure gunung tak ladeni sedure ning langit tak ladeni hei pasang dadamu di sana pasang Kardaya. Lalah, tidak lagi melayu ya. Sepatu yang petal sebelah. Ada lagi melayu, ada yang mudah-mudah. Soal perkosa, perkosa ki kardaya rawakan ya. Halak ya ikut campur kita kan. Ya, aja. Karena manusiawi. Oh, cik. Manon. Lah, lah, lah. Sumber-sumber kemanikan. Ya. Sira kandel kulite. Oh ya kandel. Wong pekandangan Raden Sutajaya. Oh, kiyen Kakak Asma Raden Sutajaya. Iya. Kaya kono. Ya, wis dah. Kaya udah kaji rusdi. Ila apringe. Delang. Delang matane bedah. Kandar suci. Ngomong maning bayang. Apa dia pakaken bocah wadon kiyen? Kita redomen. Kok kenang apa?
dengan secara paksa. Iya. Sampai bocah buran balik lungan egang sing karang-karang. Ora gelem. Ora sopan. Jadi diperkaos. Ya. Aduh. Ya ikut-ikut. Wong ayu. Edan sesuene. Temen sampean. Orang emat orang goda. Aja emat maning. Kakang temen. Ora karuan. Lawel. Lanjut teni ra bewe. Serak gorokane. Kita gak pada bae wer. Mulane panggungan wajah loro-loro parat. Lagi viral wer. Viral matane bedah. Judul viral di kamar Aji Mumpung sing neng goko. Aku kan baru nak tak gorokane. Pada bae serak. Singetan balik yang ulongon, singulon balik yang ngetan. Toli mengalor maning, toli mengidul maning. Terus ning ngelor, terus ning kidul, terus ning longan, ning duwur, ning longan anak curut. Lah ila ila satu anak ora kelingan si wangsal pada tangi artine mengkenen dance Juta Jaya ya lamun sira wong loro wis pada demene pengen ketepung dadi siji ya kudu diikraraken kitane ora pengen karo wong kon-kon hari menungsa iku sejen karo sato kewan ya. Sebab bakal sato kewan ketika kepengenan ya padu bae kedadi. Iya dan satu ayam. Kita salah. Salah. Salah gedean. Iya. Aja main perkosa-perkosa bae. Bahkan soal perkosa ya ayu. Nah, sabar. Wis mari mari mari. Kita diantar-antar mantune Suparnak ini menak karo mantune Bani. La ilah. Ayu jemije, nek ayune mambo mana aja bentang mambak balung-balung aku. Wong ayu. Nun. Si Kakang jaluk ampura, jaluk maaf. Ya. Kita kader ya di Pangapura beli wer. Pira bayaran yang sekin mungkin. Sampean ya maning, Ariana anu kau jemak sebaik. Anon. Sopo-sopo gaya wer di susunnya bagian wong kaya kau dari mampu nenaga mah. Bucai, hidung-hidungan baik. Rambut wis warna loro. Dengkul sampai pada bu. Ini kau jemak tak petek kayak bangkong baik main sing wadon gak pada. Wer, bang dengkul ya wer. Kedung-dung. Kita mula mulak malik sebelum ngakaji mah wong anak-anak. Sok madu janji wong loroang. Kemaning. Diikat kalau tari sing ikal supaya kepandeng ning masyarakatnya bener. Bosen wer. Ah. Bosen. Bosen pekat ganti pekat pengen, ganti ngono. Kita mah pengen pukulan wer. Apaan bu? Pengen nondir kagel. Sok harapan diapakaken bocah wadon kun? Mang Tatok kairing kalian tembang apa? Bendrong. Kodingin. Dendrong ya. Bucakin mbakan ditembangi saeba ke terus bokoknya yang ini. Hei saeba bae, karena saeba, karena saeba. Orang pinter. Tak coba. Coba cacakan. Mogok ya saeba. Aja mogok. Oh saeba. Dendrong, anu ya. Perang ngomong dia sekarang. Iya, iya. Iya, saeba. Oh saeba. Buntung. Letuk. Sikile kayak wayang. Akan lewat. Eh derba, kita kahor dikenakan ku mah derba. Lala pengen gebugi ini ngumah beli wani. Sengit. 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 Bagus. Non. Ternyata duduk sekar kedaton. Ternyata duduk wadon biasa. Duduk wadon biasa. Silam-silam siluman. Silam-silam siluman. Bisa mali warna kono. Mali warna mal rupa. Ternyata kinki. Sing pulau mas. Bagus. Kotak deleng nggo mata batin reang ya Jen ya. Deleng kan. Lagi ditunggu-tunggu. Tek deleng karo mata batin reang. Loh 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 loh. Oh. Ternyata Dudu Wanoja Den. Du. Ini merupakan bedul. Anakan buta. Loh loh. Ari beli ngece banyak. Guru lagi ngomong karo dewek. Jare sirane kan anakan buta aja. Iya. Kenyat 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 kayak bocah cilik nyonyo. Go. Temennya. Lah ilah. Kelingan jenak sandiwara cablek. Ya lamun wong mah mangan es go. Setitik ora. Setitik sira. Lamun Wanoja asli wong go. Ayu nginunge setitik. Aduh putus segogokan. Hah? Lah wong. Es pragat. Pragat. Ke. Wer. Non. Pantes Raden Bang Inunge ke setitik. Delengan bakal wong ali mung ganteng bakal nginung. Oke, contohe ki. Contohe. Jerucut ade perak. Go. Kun mang inung contoh. Ada dhewe kan tok maning. Contoh maning, contoh inungen. Critik. TikTok kena cah. Eh contoh. Kagila-gila mata neng ula yami. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Allah. Endi sing arep inung maning? La ilaha illallah. Yana. Anak banyu anu beli kecomberan bini nguri. Apa? Kebangetan ya.
Oh, wis padha weruh kene bocah lorok. Ya wis weruh kabeh sejerone sampean ku. Yang kita kedaden-daden ki. Yen bawa sampean ki jerone mabedul ki kene. Semenak ki ndeleng manusa. La ilaha illallah Muhammad. Lamun kita ora enget ndeleng lu manusa. Ya. Serodo ki kabeh. Lho. Ayo. Minggir. Daripada aku tanah ngamuk. Oh, ngajal. Kenang es mau. Lah, nginum jeruk tipis karo iya. Ambar jawatuk bae aku. Ake wong mangan. Bedul jare. Ari bedul kemene emang ora. Wis, bagian sampean kita sifatnya di dumanu saka sampean gegarpan primen karo. Iki nginung ding nginung ding nginung. Ora doyan. Lah karasane. Rebel bedul kin iki. Menek. Wis kin go kita. Go kita. Ya. Alon-alon nginung ke kuno. Entok maning bae. Wah. Wah lho lho. Nguntap temen ya. Kebanget den. Wong wadon sing mengkain ki den perlu dipai pelajaran den. Bener. Ora wedi.